Warga masyarakat wonten Dukuh Kembang bilih sedekah bumi wonten dalu punika Jumat Pon, mugi-mugi tansah dipun paringi lancar, mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mugi-mugi tahun depan, tahun jengben, mugi-mugi saged nanggap ketoprak malih. Ngoten nggih Pak, nggih Bu. Pramila atas kawigatosanipun, monggo niki nuwun sewu badhe laporan masalah keuangan dumateng Pak Suhartono, kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurlah, la haula wala quwwata illa billah. Dateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula minangka bendahara panitia sedekah bumi Dukuh Kembang badhe ngaturaken pendapatan iurane panjenengan sedaya nggih menika sepindah saking RT 1 inggih menika sebesar 5.350.000. Saking RT 2 nggih menika 4.700.000, saking RT 3 nggih menika 2.950.000, saking RT sekawan nggih menika 4.400.000, saking RT 5 nggih menika 5.700.000. Dados sedaya nggih menika 23.100.000 rupiah. Lajeng ditambah saldo lalu Pak, tahun kemarin nggih menika 5.160.000. Dados jumlahipun 28.260.000. Lajeng wonten donatur saking desa Pak, nggih menika Bapak Lurah nggih menika sebesar 1 juta. Dados sedaya nggih menika 29.260.000. Lajeng pengeluaran Pak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, kangge bayar ketoprak nggih menika 22.500.000, kangge konsumsi 2 juta rupiah, kangge tratak, panggung, kursi nggih menika 1.500.000. Lajeng nderek urun tahtiman wingi 300.000. Dados pengeluaranipun nggih menika 26.300.000 rupiah. Lajeng mengke wonten pengeluaran lain-lain niki kan tesih proses belanja kopi aku ngoten nggih. Mangke insyaallah mengke dilaporke panitia malih enjing-enjing. Lajeng modal utama nggih menika 29.260.000 dikurangi 26.300.000 rupiah. Saldonipun nggih menika 2.960.000. Nggih nuwun sewu Pak, mungkin saldo 2.960.000 mangke tesih dikurangi kangge pengeluaran lain-lain. Mekaten para rawuh ingkang kula hormati, ingkang saged kula aturaken mbok menawi wonten kirang langgengipun nyuwun ngapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mekaten Bu ingkang sampun dipun aturaken bendahara ketoprak niki. Ketoprak nggih tahlilan nggih apa mulutan ngoten, pokoke ya nasional ta napa ngoten nggih. Pramila niki saldone diwaoske bendahara 2.960.000, tapi dereng lain-lain niki dereng benjing tesih enten lain-lain. Pramila benjing diumumke lewat door to door mawon. Mekaten saking kula mewakili sedaya panitia matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
atur pambagya wilujeng. Nuwun para kadang sutresna kakung Sumawana putri ingkang tuhudat kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng pinanggih kalian kulawarga agung pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya ingkang mijil saking Dusun Tempuran Kecamatan Blora Kabupaten Kitha Blora ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu Ibu Yesika. Para rawuh kakung Sumawana putri, makaten wau kangge pambuka tari gambyong ingkang dipun tindakaken seniwati saking Mustika Budaya kangge nglipur manah panjenengan sami. Pangriptanipun Ki Sutradara kita ing dalu punika minangkani pamundhutanipun panitia ing dalu menika Mustika Budaya arsa mbeberaken cariyos Anuraga tanding seri perangan Harya Nambi Mbalela. Sepisan malih Mustika Budaya ing dalu menika mbeberaken cariyos Anuraga tanding seri perangan Harya Nambi Mbalela. Ing mriki kula badhe ngaturaken paraga-paraga ingkang badhe hangayahi kewajiban ing dalu menika. Adegan sepisan nggambaraken wontening pertapan Gunung Bromo. Resi tutur jiwa katindakaken Bapak Eka, Anuraga katindakaken Bapak Jamin, Roro Kembang Sore katindakaken Nyonya Yesika, dening Andika kaparagakaken sederek kita Harminto. Adegan angka kalih wonten ing Kabupaten Tuban, Bupati Ronggolawe katindakaken Bapak Batu, Mertaraga katindakaken Nyonya Murtiningsih, Tirtawati katindakaken Ristiawati. Dene adegan angka 3 nggambaraken wonten ing papringan Kebo Anabrang katindakaken Bapak Kabul. Dening wonten ing Kraton Majapahit Prabu Jayanegara katindakaken Bapak Dandang, Senopati Kebo Taruna katindakaken Bapak Badi. Wonten ing Taman Sari, Wandansari katindakaken Ramini, Wandan Sekar katindakaken Nyonya Yayu, Mban katindakaken Nita Tomblo. Sak tengah-tengahipun cariyos ing
dalu menika panjenengan badhe kalibur repat utawi dagelan karamekaken kemot Jarot saha Buntung. Dening Haryo Nambi ing dalu menika katindakaken Bapak Saged. Nuwun para kadang sutresna, makaten paraga-paraga ingkang badhe ngayahi jejiban ing dalu menika. Kula winangka wakilipun rombongan Mustika Budaya mbok menawi wonten tumpangsaipun anggen nindakaken jejiban ing dalu menika. Kula nyuwun gunging samudra patsami asesanti jaya Jawijayati nirsambikala. Sekali merdeka tetap merdeka. Mustika Budaya tetap jaya jaya selaminya. Nul. Lamun kowe sregep nggonmu sinau ing wisuke tansaya wasis meneh. Nek yo ngono ya. Ning iki mau nggone Kakang daden dhewean mergo aku iki wis suwe banget nggonku ngenteni ana ing pestring kapan Bromo. Dadi Kakang ngenteni kapan? Iya. Kula bukane nganti aku daden dhewe lho. Tujuh ahine kok iki mau kok kowe tanggap lawan apa sing tak karepake. Iki kembang suri. Mestine ku kono kita. Neng apa saben dinane aku yo ketemu lawan ning dene semono kowe tak kanthi ninggalke petapan Guru Bromo kene. Tenane ana kawigaten sing arep tak blakake kelawan kowe. Ana kawigaten sing arep diblakake karo. Iya, sekane kaya ngono. Kuwi penting, Kakang. Ya nek wigati kuwi ya penting kanggone aku. Mergo apa? Sambung nggon urip ana ing petapan Guru Bromo. Mestine kowe tuwuh tandha pitak. Wigati apa sing arep tak blakake kelawan kowe. Cekak aos aku bakal bloko kelawan kowe. Nanging Kakang duweni penjalukan. Lamun jroning Kakang ki bloko kelawan kowe, ing mengkone aja dadi guyu ning atimu lho. Iya, Kakang. Wis ndang diblakake sak. Ngono ya. Jangkep 20 taun. Mapan ana ing Guru Bromo, aku ora tau cedhak kelawan bocah wadon. Nanging wigati iki ngenani ing wisuke aku bakal duwe ibu. Tekane sedelok meneh aku arep duweni bojo. Lho, ora tenan to? Gonmu nyecenges nganti kowe iki mlengos ora gelem nyawang kelawan aku. Kaya dening
besengut rasane ati mbok tujoke kawan. Ora kakak. Saiki bocah wadon nembus sing arep kopet bojo. Pepin ngerti. Nek pancen pepin ngerti yo Di. Tenane bocah wadon kuwi ados saka ing setapan Gunung Bromo kene. Saya-saya kowe iki yo wis ngerti kelawan bocah wadon. Berarti bocah wadon iki ya ana ing setapan iki kakak. Yo. Apa kowe iki di rumah ngerteni sapa jati wong wadon? Aku pengen ngerti. Nek pancen kowe pengen ngerti, tenane bocah wadon kang bisa ngatoni sakjroning atiku liya kejaba mung kowe dhewe siadi kebangsa. Malah nyecenges lawan aku. Kakak, Di. Iki piye to? Lah aku wis bloko soto lawan kuil. Kok malah kowe iki guyu. Apa kowe kira bisa nampa lawan Kakang jroning aku ngandhake tresnaku lawan kowe? Kakang Halo. Anuroko. Ora kok aku ngecenges kuwi ora. Lah kok kowe wangsulanmu kang gumathok piye? Kowe saged ora ya iki? Mbok iya kowe iki aja gawe duwe ati. Lamun kowe iki kandha saguh mbok iya enggal. Kowe wangsulan lawan Iya kakak. Aku saged. kowe saguh. Aku entuk piwangsulan sak lemah nganti bisa buraya. Ning gak kitang piwai. Sinek-senan nggon senan kawan kowe ana ing sak kiwa tening kapan Bromo. Aku kepengin ing sing seprah. Siadi kembang suwe. Siadi kembang suwe Etian Mandek. Kakak lanjutkan. Apa? Karepmu ki apa? Ora dikarep Loh, kowe iki nyatone atiku. Saben kowe cedhak Anuraga. Ya aku mengkap-mengkap. sebabnya ki apa? Atiku ngrasakno loro. Kok sebabe apa? Apa saben dina kowe ora krasa ta? Rasa piye ta, Kakak? Saben dina saben bengi paribasan yen rino aku ora doyan mangan yen bengi aku ora iso turu. Ya kuwi urusanmu. Kok urusanku piye? Mergo kowe sing jalari. Kok mergo aku ki lho. Kembang sore Tenan. nggonku ngebut kowe mau. Tenane ngono. Aku tresno kowe. Aku seneng kowe. Masuk ta ora? Ora masuk. Masuk ta ora? Ora masuk. Kakak, Aku yo lanang. tresnaku iki mung kanggo Kakang Anuraga. Hus, Loh, kok hus? aku kok ora lanang aku yo lanang. Nanging Kakak, Dene kok mbok pilih salah siji. Mongko tresnaku dados sing kabeh. Apa ora nyekso atiku saben tresnaku ora bisa dipersake, Kakak. Ora bisa. ora iso.
kembang sore. Tresno kuwi ana tetembungan miting tresno jalanan sapa. Saben dina saben bengi wis sandek karo aku. Ora ketang sithik. Iki rasa kowe njaluk gawa napa ayo. Lho kakang iki duwe Watone apa? jagat ana aku ora bakal sulaya. Kakang Andrikan iki duwe apa? Ning omah bojo loro ngelu ndase. Aku kadung Saesune kudu. aku kadung iki piye lho? Lho, dibarang. Balaku akeh. Bapake kok. Ya iya balaku akeh nek ora ngene. Apa aku kok golek perawan kembang kene apa piye ora getun? Ora ngarah ketun aku kakang. Ora ketun. Kadung yo apa weh? Kebacot balik ae ya ta. Wong wedok iki tak ibaratno karas blogang. Tendang iki kalau ngidul bal yo balik. Tendang balik. Ye. Aja tansah Mustika budaya pitung dina pitung bengi. Lho, piye? Piye? Wong ketoprak mustika budaya tanggapane murah ae. Sampeyan iku ora mikir. Nang omah isa dicilan BRI ya kok. Kok omong-omongno iki lho. Gampet iku. Baleni. Ngomong apa, Pak? Atas. Ngomong apa? Aku lele-lele saya apa ini? Ini kalau apa ya? Kesempatan. Loh, kamu kesempatan. Ini soal aku ya lawane.
kenggo karo wadon liya kejaba kuwi. Ya. Nek aku kurang rasa tak ngombe obat. Obat. Oh, obat kuat. Oh. Obat apa, Cak? Dikene aku. Obat asu diolehno aku. Parah sih. Iki jawab iki mangsane obat. Kakang, ora usah ngombe obat kuat. Piye? Sesuk tak gawekno obat marsal. Ah, pematenya. Nek kaere ini ndang dekemak. Bantu pitik. Lopo muda sau. Ngeleset ning pengarepanmu kok babar pisan kowe ora napa karo aku. Rasa tresno iki kan kanggo Pandi. Pandi. Kok Pandi? Kanggo sapa? Cengengesan. Tak emut kowe. Ayo. Apa mati gantung lho kae. Ndang Kakang. Ndang saiki. Mati gantung tenan aku. Ya Kakang saiki. Kowe anggere gelem ngladeni karo aku. Isin apa sing tak sandang? Aku mati Ya gantung. Kakang ndang gage Kakang. Ojo lah ganduli ngono. Sepuh sang ndang gage Kakang. Aku ganduli. Mengko tak kandhanane Mbah Modin tak penyiarno. Yo, wis tega aku tenan. Tega. Eman. Angel temen wae. Tak elus paribasan kowe. Uga ora gelang karo aku. Yen aku kan bisa lho Kakang. Aku alus bisa. Kasar yo bisa. Ning papan kene ora ana menungso kejebak karo. Lamun kowe ora nglagapi aku tak bisa. Kowe tak prauso. Ojo piye. Wis kadung menteng. Sabar. Ayo, main iki kowe. Cemplung. Kowe kok anggere mlayu teko kono. Kowe mlayu teko kono dadi blok. Sabar. Ayo. Ayo,
sing bisa meneh pitulungan kawan. Mbak kowe kapake wae. Pipiku dijiwiti, Kakang. Pipim. Pipiku dijiwiti. Lah iya pipi alus sing ngene kok dijuwiti piye to yo. Yo alah. Kakang Andikan. Apa? Sampeyan iki ngopo? Lah aku cedak kawan kembang sore kok gelo ati. Wis kakak diurusi. Sak liyane pipi apa meneh? Bokongku, Kakang. Bokongku tua baik, Kakang. Lah iya bokong kok cetakan wajan ngene kok diurus-urusane piye to? Alah. Oh, kaji goreng ngantuk. Andikan. Kenapa? Sakwise aku ngerti nggonmu nggadak lawan kembang sore. Tumindakmu tan bedane kaya dening kewan wedhus. Apa kaya ngono kuwe? Tak dodo. Kabeh tumindak. Mergo kabeh mau aku wis ora bisa ngempet sakjroning atiku. Aku tresno karo kembang. Cetane kowe iki tresno karo kembang sore. Iya. Ning umpama kowe iki kandha, lamun kowe iki tresno karo kembang sore, apa kembang sore uga nganggapi kelawan apa sing karep? Wis dilanggapi kembang sore. Dheweke sago kena. Yo, Ora, Kakang. kowe kenapa pindho? Ora. Kakang. Koncane ora duwe rasa apa Ki piye? mau iki apa ngeneki aku dadak ngeneki wedhus ki mau, Kakang. Oh. Andikan, sisan gawe papan kene kembang sore minangka tak patembayake kawanku. Apa Pak Tembayang? Lamun ki bisa ngalahke kawan aku, undurane kembang sore kan. Jogeto tak kendhani. Najan to kowe dadi pepalang kuli papan. Ayo tangkep Jojo kantarane bawah. Wis karepane anu kok lakon wae. Teri. Ayo. Semati-ati, Kakang. Pelajar kowe. Walah, panjenengan kok. Andikan Nurogo. Kowe iki padha ngopo sampean Bapak iso ngarep pamono si adimu kembang sore. Ngoten nggih, Pak. Kantos Sisik sembere malah gawe kapitunane kembang sore. ngantos kula padudon kelawan Kakang Andi. Ingkang jalari menika Kakang Andikan dadi kula. Andikan tumindak apa kowe Andikan Mboten, Pak. Kula seneng kalih kembang sore. Lak boten wonten alanipun to, Bapak. Kula lanang kembang sore wadon. Kon pas Anurogo Kasugihan. sing mbok nggo rebutan si adimu kembang sore. Mboten nggih, Bapak. Setane pancen mboten sisip apa kang dadi kandhane Kakang Andikan. Bilih Kakang Andikan menika seneng kelawan si Adi Kembang Sore. Nanging sing dadekno pinggete rasane atiku mergo dheweke ngepinginake bothoke Kembang Sore. Andikan pengin bothoke kembang sore. Nggih, Pak. Di Andikan mau ndi Ya menika Andikan. nggih. Iya bener. Nggih. Kowe pengin bothoke si kembang sore. Nggih. Pun kula icipi niki wau. Bothoke kembang sore mbok icipi. Nggih. Mbok yo aku diwenehi. Sampeyan iki nggih. Apa sampean kok njaluk-njaluk? Wis tuwa ngoten kok nek arep bothok pengin ngerti ae. Ayo sok nek nek pengin bothoke kembang sore, aku diumpani. Bapak. Lho sampean kok dudal-dudul iki napa wis ngerti Lah iya bothoke iki Kembang Sore? perkarane mau ayo bothok iki to ya.
Coba sampean iki wis gak tau. Napa niku lho? Ayo Bang cuci sore men. piye to? Piye to? Ngene. Men. Andikan. Nggih. Kula Kembang sore kok kapake, kula prawoso. Kembang sore mbok prawoso. Nggih. Nek boten percaya akone kok. Monggo. Sampai iki ngoten pun sepo niki mbok yo. Nek omong iki sing alon-alon wae. Monggo meneh. Sampai iki ngoten monggo. Wah, sampai malah tibane teng kula. Lho jenengan iki. Wah. Pripun? Rene lho, ngawong watuk kok umbeni. Dadaku sesek krungu kowe mrawoso tembung mencerenge merkosa kembang sore. Nggih kula perkosa kula ikut-ikut. Kebangetan yo le yo kowe yo le. Kenging napa kok kebangetan? Umpama kowe ra ngerti kok mokal. Picak omripatmu kupingmu ora arep muni. Nek kembang sore kuwi katresnane si Anuraga. Ning dunia kok kowe mentolo merkosa. Andikan, ngene lho. Nggih. Sok nek kowe merkosa kembang sore aku kok dijak. Bapak, Sampeyan kan nyekeli ngoten. Sampeyan iku malah Cometan. kelometan. Anuraga, yo kowe kudu iso nampa lelakon iki. Panjenengan kepenak kula kedah saged nampi ngenani kahanan kados ngaten iki. Lho jane panjenengan menika saged ngadili perkara menika, Mbok. Penane mbok menawa pancen kowe ra dilani marang jagat. Yen kowe sambung rasa seneng karo aku si kembang sore. Anuraga, Bapak Gusti. tenane kembang sore kuwi isih sedulurmu dhewe sing tunggal bapak seje ibu. Tasih sedulur kula ki ambas. Kula dhewe Kula menika sampun tresna kepati-pati kelawan kembang sore. Ning kenging menapa panjenengan menika mboten saged pilah-pilah tumindak kang becik lan ala. Sampun cetha kakang andikan menika mrawoso kelawan jati kembang sore. Ning kenging menapa panjenengan mboten saged ngadili kawis menika. Malah panjenengan ngandhake kembang sore tasih sedulur kula ki. Niripun kados pundi, Bapak? Umpama kelakon kowe ngepek bojo si kembang sore, ya mbok menawa swargi wong tuamu lanang lan wadon ora arep lila. Ning sedaya menika kula mboten picantos. Amun siadi kembang sore tasih sedulur kula ki. Kula ben mangirtosi dedongenanipun, kok. Dene atimu ditata dhisik, pikiranmu duwening kelan kowe kembang sore ya. nggih. Sing tak jaluk nggonku arep kowe neh ngerti sing sak tenane. Marang kowe sak klorone. Aku ora arep nyuda lelakonmu kowe jambang nganti meh crapang saiki. Kembang sore Anuraga, Kasih. ben kowe percaya kaya mengkene dedongengane